ora digonggongi. Cah kok angil. Angil piye, Gong? Angil. Bocah nganggone rupane ra niat. Ana rupa kok ora niat ki. Anggepmu ki rupamu ki niat ngono apa? Aku stres iki. Lah ngopo? Mambuntut. Aku sing ngentut. Telek ora ilang-ilang. Kowe ngimbul telek? Ora. Ki, mambu e. Kowe nggo telek ora, Dik? Mboten, Kang Mas. Ki, mambu ki. Ki, gareng iya. Ki, Petro iya. Men lah gua ambu-ambu. Senengane kok nyiksa adine. Men kapok. Mulane nek war mangkat ki gek mangkat rasa dadak nganggo mijak. Sing maeka kowe, Petro? Ora. Tok kapake. Kowe ra upa ning ngisor lurung lapono. Men engko bengi. Rama piye? Menapa tasih tebih negari ing Sungging Wana. Lho, sing ngerti rak malah kowe. Nek aku lagi iki krungu sing jenenge Kraton Sungging Wana. Coba dibuktekke. Ayo mumpung isih rada eyup ndang disengkake lakune enggal bisa tumeka ing Kraton Sungging Wana. Semareka den prayitna semureka balik eka balik ging Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedyaning tengahing latar hamilang ana lintang Bima Sekti aku tak ketemu calon maratuamu kaya ngapa mengko gelem dadi besanku apa ora inggih Rama monggo Kang Mas ayo Dik tak tutke Kang Mas Petruk monggo wis tindakmu tak tutke Kang Mas Bagong ayo sing tak tutke engko nek kira-kira kowe ora kuat tak junjunge sayembara junjungan wong wedok ki abote sepi ora apa sak dingklike engko tak junjunge kok lek dingklike ya mengisi gelungan kok bobote ki sepi wong cah meringkil kok nalika tau weruh wis gek ndang tindak ayo toto inggih Kakang
tapa kang karo sinambeting carita nulakaya deging negari ing sungging wana keringal sono sepi suasanane amung Sri Buminata nalindra ing sungging wana ing paring sejur Prabu Candrawati hangadhep marang ingkang putra Dewi Candrawati sinebu marang para penglamar sangka manca negari kang wis kepareng abiyantara Raden Janaka Raden Sarjuksu nginarepaken marang Sang Tapa Begawan Durna dalasan Prabu Baladewi ngulati marang Raden Sarjuksu wong agung pirsa marang tamu sigra kene ngacarani sami lenggah satata wonten Setinggil Baturetna ning yaning talaga kadilangit mambang temas lan pong malika pemanika lintang tulya daya kusuma yana sumawur Yolo sumawur sawara sarating karadeka bawuh langgeng sinungkitatan Aladina wonten dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama. Lah kok dadi tamune akeh banget. Iki padha duwe kersa apa? Kula ndang dipun wiji-wiji satya saking pundi? Nggih, lungguh sing prayoga mengko tak sunane prisa. Kisanak yanipun satya saking pundi? Kula saking Madukara, Janaka, Raharja. Pangestunipun ingkang sinuwun kados mboten kirang setunggal menapa sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun kula tampi yen wonten pengkeranipun kula Pandhita Durna saking Soka 5 Karaharjan nggih widodara apa kula syukur aja sewu ingin wonten sak ngandhapipun Sang Tapa Begawan Durna menika sinten kula satya ingkang minulya saking Astina putranipun Prabu Duryudana nami kula Sarjakusuma iki ana pengumuman apa ta iki putra kinasih sinuwun inggih Karaharjan. Nggih, mangke Basuki sungkem kula konjuk. Ih, dawuh sami-sami rada petuk sajae. Lah ing wonten pangeran kula menika nalindul mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu Baladewa. Karaharjan. Ih, kados boten kirang setunggal menapa sungkem kula. Ih, dawuh sami-sami. Kagungan kersa menapa kepangkurat kawedhar piyambak-piyambak kula badhe nglebeti sayembara. Miturut saking pawarta ing kula tampi
yen kula saged kiyat mondhong ingkang putra badhe dipun ladosi saklaminipun. Kula iki badhe mondhong Kang Putra sinuwun. Lemune yang aja dawa-dawa lho. Menapa kepareng kula ugi kalilan nglebeti sayembara mboten ngomongaken ingin pilenggah sakmenika. Sok sintena monggo jeneng menika sampun kalebet sayembara. Dina wonten paring dawuh Rama siaga tata-tata. Panjenenganipun Raden Janaka badhe ngersakaken junjung dhateng kula kok mondhong menika kawratan Raden. Junjung kemawon mboten perlu mondhong dhateng kula. Yen kiyat junjung anggen kula lenggah saklaminipun badhe kula ladosi. Sikra bala kang tumingal prangacampu kang samya medali kelar dadan wilating kandha dayang gung manguncang niti benjang sangat diladinya medali wus jan setali wonten Raden Janaka sigramadak arsa njunjung marang Dewi Candrawati jreng kono durung titiwanci kaya dina angin kang nempuh marang anggane Raden Janaka Kuntal Dawanjawi. Janaka mboten kiyang-kiyang bodho. Yen kowe kudu kuat, kowe putuku mau wis tak rajah. Nggih Yang, gek dajoni. Manuta ya diajeng. Tak junjung monggo Raden. Syaga tata gek mengko suja kowe gembol watu. Mboten. Kula lagi semingkrih monggo dipun presani. Yoga kanggenipun lenggah nggih lenggah. Bocah kok nengsemke tak pondong terus tak jak ijab kowe. Cancut Paliwondo Raden Sajog Sumarso nyandak Dewi Candrawati kaya nampa tulasare ana angin kang nempuh sami Raden Janaka Kuntal Dawa Tebih. Paman badhe jujung boten pun monggo yen badhe ngersakaken junjung monggo sampun timbang Baladewa geblak sini entani njaba wae kula ingkang sowan sinuwun. Thank
mendak alon toto lenggah ira Gyanata mring trapsinanira nungkulna mukwang ngasna jaja hang ujung asta kalih pisantu bekti hangantu sabdaning nata mawantya wantya wah nolo gareng pula Pak Ratune gagah piteksa anake kinyis-kinyis kaya sekruk dikrum menawa padake sekruk liyane kae ana apa to mbuh liyane kae nek kira-kira ku adikku kuat mboyong kae ayo aku njunjung liyane ngono lho ha njunjung bapakne engko mah kuwi cok njunjung Semar ku ya entuk panjenenganipun sinten Raden kula pun Wilu Kesuma saking lenggahipun Rama mau wonten pundi arang kabulutan Karang Kabulutan ya Karang Gedempel no. Nggih Karang Gedempel Karang Tumaritis ngono pundi Parang Tritis mlebeke kowe iki apa Karang Tumaritis kok Parang Tritis kuwi Parang Tritis diulon mbuh gong Depok ngono ya ning satra Depok iki Kembang Sore iya saking Kembang Sore jenenge desa kok apik-apik naminipun Wilu Kesuma nggih Paduka Nalindra Sunggingwana inggih kula Nalindra Sunggingwana menika anak kula Candrawati ngawontenaken sayembara lah panjenenganipun putranipun sinten menika Rama lenggah wonten pengkeran kula kok beda bapakne kaya ngono kok putrane kaya ngono panjenenganipun putra ing nomor pinten kula Wragil niki anak kula bapakne Semar niki Semar niki Wilu Kesuma bin Semar nganggo bin kula putra pembayun saking bapak nami kula Gareng bin Semar kula Petruk nami kula nggih anakipun bapak Semar dados kula menika Petruk bin Semar bapak tak jenengi Atang saiki kula Bagong anakipun bin Atang bapakne kok padake binatang Bagong iki cemplungno kali ngono ana bapakne kok padake binatang sakniki ndang dirembuk niki anak kula lajeng nglebeti sayembara njunjung ingkang putra Dewi Cototwati Candrawati monggo nggih yen panjen badhe nglebeti sayembara mbok bilih kadang-kadang kula badhe ngrumini monggo Kang Mas Gareng nyelirani
Ketoke wonge ora sepiro le. Lah dipun cobi. Kula ya kepareng monggo. Ora kuat. Aku ora kuat terus. Sekarang kowe ming mringkil kok ngono ya coba nek aku. Kula kepareng niki. Nggih, monggo, monggo. Menawa kuat. Aduh. Ora kuat e, Gong. Ngono, Gong. Kowe junjung ngono, Gong. Ah, cah semono kok ora kuat ya bangeten. Sing goblok iki teorimu. Kelek loro dicekel tangan loro. Terus dicengkiwing. Oh. Badhe napa? Junjung sampean ning ampun griseni lho. Lah nek ora keri yo kepiye ana kelek dicekel ya, Truk. Sak karepna junjung kepiye kok ya. Niku kula. Sampeyan gegeden bokong dadi Mas. Sing tak otot-otot bokong sampeyan. Ya wis lah. Kok mah ngusungi blarak, Bagong. Blarak ndasmu kuwi. Ana wong blarak kowe iki. Kene no tak belajari remi gelar plastik ya, Nak. Bagong wong edan. Ucap sawaya Raden Wilukusuma njunjung marang Dewi Candrawati kaya snoyah-nayah Baskrati timangsa kaya njunjung kapuk slombo jimak kang sami mulak. Kowe adalah inggih anak kula sampun kiyat njunjung dhateng anak sampean sampun titi manci yen anak kula jejodohan kalih anak samang nggih inggih Mas Mas inggih Mas nah benjang anggenipun badhe peresmian kula badhe ngawontenaken kesenian. Monggo. Seniane apa? Jadilan. Wah. Ringkih teman. Sing jenenge jadilan dikombor gelem. Badhe ngersakaken nenangga. Nggih, mangke jadilan kalih dinten. Ingkang sedalu mangke jedungang dalu ingkang kaping 3 wayangan. Oh nggih. Bilana dalang semene iki dalang kabeh bilana to. Anu wae sing sok ora ngetan ora ngulon iki mah. Kae gondo perbeya kae. Senengane ikete nyinting undangno kae terus ya kae lemayang ora ngetan ora ngulon tegese ora yojo ora solo prambanan ya ora enggerana danane wae anak wayangan nang ndi ngebong wah celeng iki gleleng kae undangno kae ya kok tak mertamu rono bojone cilik yen mertamu rono ki ngati-ati karang ya anake iki kon mancing-mancing ning ngarepan iki dikeplak kekejeke men dikei disangoni kok mecah ulet e kae iki
Nyumanggaaken ing mbok bilih. Menika mangke wonten tantrimahipun para penglamar ingkang rumaos cuwa penggalipun. Tanggel jawab. Wonten napa-napa kula tanggel jawab. Matur nuwun kula badhe manggi dhateng anak kula. Sinipi ku medhut padon ning lati mitera pun saing rawis netra kocap muntar mandir hitep mangala cokro muka markota lir kabaran nang aja muntab lir ginetap. Dimas kula Kang Mas rumangsa cuwa pamikir kuwi mboyong putri kagol malah miturut pawarta dialap dening bocah wingi sore rebutan Dimas ora bisa ngrebut dudu adikku lenggah labrake. Panalinganira kumacaring latri cumetha wara-wara patine Sang Aswadama engetana patine Sang Astitama linenggak Sang Trusna semana kapisanan dos pundi yang kula gagal maning niki mangke nang kula mboten saged mboyong lajeng kula cuwa malih yang ora patut Bang malah dialap dening bayi ngisrut turna lang labrake bocah iki. Kaki Semar. Ngono. Kang putra Palakrama kula ngurbanaken negari ing Sunggingwana. Tentrem ing negari kula semanggaken biyanipun. Ruting negari kula semanggaken kula Semar Bodol. Lenggah. Sampean mang lenggah. Sekere. Anu sekeca. Delok anu dole kula Rama kowe tanggung jawab. Dina kula Rama ngalih. Kowe bocah anakku arep ora tak wejang mesti kowe ngerti mraping kawruh dadi iki ana ratu sing tuanduk ana negara Sunggingwana arep kepiye wae iki papan durunge bojomu sing kudu tok rungkepi bumi kene iki sing
menehi kenikmatan kowe sing ora ana tandinge. Yen ana wong bakal gawe rusak kraton Sugiyana pethukna tak botohi sendika dawuh. Kakang Semar. Ndara Kresna iya. Ngapa, Gong? Surabaya. Cenanangan kok. Keterangane linggo ganjel damen ki atas ya. Lah ya atos. Lara e. Ngrusak-grusuh kan. Mau tak kake ngene wedinan mah apik ya, Tru. Ya mbuh. Nggon wedinan yo ngeres kok iki. Malahane ana swara ndrat-tet-tet-tet. Ngapae kowe? Juragan iki. Enten napa? Kakang Semar, Nun. Sing jeneng Wilu Kesuma iku anak kula. Sing kuat njunjung Dewi Candrawati putri Sunggingpun anak kula. Lah rak dadi malah klera-kleru. Janaka ora trima, Setyaki ora trima. Nggih. Tulung Kakang. Pripun tulung pripun? Ajeng nyuwun tulung kepripun? Aku njaluk tulung. Yen Kakang Semar isih tresna marang para kadang Pandhawa, Abimanyu galuh gilang-gilang kuandhane. Lah napa? Nandang Yadi. Bisa waluya jati temeng waluya. Nanging kudu diseranani, diceraki dening Wilu Kesuma. Wah, mosok iya kaki. Gareng, ya. Kowe tak kongkon? Tidak. Mung ringkih kok dikongkon. Dekle ra urus. Petruk, Nun, tak kongkon. Nggih, pripun, Pak? Ndara Abimanyu Boyongen. Teng ndi? Seka Tanjung Anom. Sing pundi? Kowe iki krungu ora? Ndara Abinyamu, kon nggawa rene saka Tanjung Priok, ngerti? Tanjung Anom. Nah, ya gene ngerti. Karo kowe ya barang. Barange sapa? Petruk Kancanana, Ndara Abimanyu koncak mrene. Ngerti? Ya. Mangkat. Nganti ki mengko ora gawe aja takon dosa. Kakang, Nun. Ala beciking swasana mangsa bodho Kaki Semar. Sampeyan ampun tindak riyin. Petruk Bagong, yuk Kang, yuk.
Padha-padha. Junjung Abmanyu. Nggih. Abot Raga. Si abotekku mau. Oh. Jan ngrengguyek iki kamong. Monggo metakol ra karo-karuan wis. Saya abot. Ngomong kamu ki cok radong. Tak ungkul ana kembang ora bakal bisa. Jalari purunanku Angka Wijaya Waluya Jati Temahing Waluya. Lah mbok ngene wae. Supaya iki bisa Waluya Jati Waluya Waluh ki kepiye ngono? Apa nganggo kembang apa nganggo parmi apa? Bojone Waluh ki parmi kuwe kok omah. Lah saiki anakmu kon rene. Aduh aku meneh. Gong, adimu kon rene. Siapa? Adimu. Bawa? Duh. Bawa kon apa kok iki? Nah, tanggung jawab karo cah-cah iki. Nek bawa ki ra urusane kok. Adimu mau lho. Dik, rene asih, Dik. Tresna sinayang manglung mangruk mining cakranira kumiteraning asta dewe kramanira sagunung sapta gunung katon lir bisa mangsa bumi. Kowe anake Kaki Semar? Inggih. Jeneng Wilu Kesuma. Adine Bagong. Adikku iki. Lah yen pung kowe wae lho. Cara piye-piye iki? Cah apian. Ndi adi iki seneng aku, cah ora tau ngopo-ngopo. Aku ora takon kok, mulai tak omongi kuwi kok. Ora usah tak omong aku ngerti. Ha gene ngerti dadak takon lho. Sing takon iki sapa? Tak omongi. Ora udur kok kuwi kok. Enggae ratu e. Aku njaluk tulung miturut saka dawuhing Jawata kang linuwih Abhimanyu bakal bisa Waluya Jati yen cecaketan marang Wilu Kesuma. Inggih. Nyuwun pangapunten. Sejatosipun temenipun sinuwun badhe prisa sinten istanipun kula. Wis gek usadanana ndaraku Ndara Abhimanyu boleh ing Raden Wilu Kesuma racut saning satriya sayekti ing kono Sang Wahyu Maningrat ngupadi marang Sang Wahyu Maningkem sawenya cinaketan marang Raden Angka Wijaya. Ya manjing ana anggane Raden Angka Wijaya. Gregah nuwun Raden Angka Wijaya boleh kaya wingune. Pancen sampean pas kita. Pas kita sampean. Lah bisanmu nendi? Ah teng mriko. Kon rene mboten. San. Kasan. Bisan kok kasan gitu. Mang tindak mriki sang bisan. Sinungwati jagatnya kang kinarya momong kinarya momong saliraning kang
ngantuk lumahno sisan. Men ngatang-atang. Aku tau menangi Waranggana. Sende-sende ngantuk bareng lilir gelungane keri. Diperuntus. San kula kira. Niki anak sampean bisa marekke anak kula. Mantu sampeyan anak kula ilang mergi saking kawilujenganipun Ndara Abimanyu. Niki anak sampean tetep kula jodohke kalih Ndara Abimanyu. Monggo, monggo. Lan sampean aja ngeremke peningal. Sejatine sampean iku sinten? Nek titah kok tejane dewa, kula pun ngerti. Duh Rama nyuwun pangapunten estunipun ing putra Bathara Indra momong dhateng Wahyu Maningrat lan Wahyu Maningkem. Nggih sepados saged manunggal malih kados pundi caranipun. Truk, sik nek ku mau tukinem ka, Truk. Sing tak jukuk mau ki jebulane Wahyu ta, Truk. Oh. Tumingkem kan ki. Lah banjur krana Wahyu Maningrat sampun wangsul angganipun keng wayah Angka Wijaya nggih kepeksa Wahyu Maningkem badhe kula lapaken wonten ing Tanjung Anom jeneng menika mapan wonten ing Dewi Utari. Ah ya ya ya. Sakaremu sing penting aman ngono ya. Inggih. Nggih mangsa Bodha Kresna prunan sira. Abimanyu Kulawa nderekno pukulun Bathara Indra kang nyamun dadi Nalendra. Mangsa Bodha pangrengkuhmu tumrap Wahyu Maningkem supaya aja nganti oncat sekaradan negara Wirata lan Ngamarta kesinggihan Kanjeng Prabu. Damel wirangkang Mas Janaka. Kama Abimanyu. Aduh. Keponakan kula Angka Wijaya. Ya nek pancen mila Abimanyu pilaran aku. Nggih. Mbane mala Angka Wijaya mbok gedung mala gareng ngono. Gareng ki luput apa atau ancam ki. Oh enggak? Nggih. Maka tak kandhane ngantem Durna mawon. Nggih. Teng mriku. Iya. Koko Prabu nyuwun dhawuh Koko Prabu. Ana iki badhe nyirnakaken putranipun Kakang Semar damel wirang. Kowe ngerti ya yen anake Semar mau dudu jalma lumrah kae Wahyu Maningrat. Sing pasang sayembara iki mau Wahyu Maningkem wis manunggal nyawiji bali marang Angka Wijaya atok kapake anakmu. Inggih. Kundur. Mboten siyos pala krama ora sida. Nggih. Sangesipun pon. Ana sesuk. Nggih. Tebih ora. Sonono wae. Kota Raden Werkudara. Wah, Kresna kakangku jlamprong lendi.
sena kumerga tambyuring ware hamyuring ware kumalaping tirata sumunduling entis ngengetono sang Nogampurna Amburnawa Jamprong nendi nemoni prunanmu Angka Wijaya apa wis waras wis wah anakku wis waras saya bisa walu meneh yen Dimas bisa mungkasi gawe ngenteki retu Kraton Sunggingwana pengesta jaluk ora minggal dupakane rai bocah sing wani palakrama karo Dewi Candra tak jaluk rasa tandingmu aku. Aduh. Lah njur piye? Apa war tanding karo Pendhita Dur? Antem iki dosane apa? Dikon Bagong. Lah kowe apane Bagong? Sederek. Adi kok dikon Bagong oleh manut. Asli dikon Bagong, asli. Bagong kono ini. Kok leren apa ya? Didukani Koko Prabu. Koko Prabu sapa? Koko Prabu Bathara Kresna kon rono kowe. Sing akon? Koko Prabu. Ana apa Koko Prabu? Ora kok dadi kowe melu muni Koko Prabu ki nalarmu piye? Ya sing muni iki kono kaya kowe iki. Ana ratu iki Koko Prabu, Koko Prabu. Aku tak takon sing akon ngantemi durna mau kowe. Sing akon sapa lho? Setyaki. Ketoke heeh, piye lho? Ha kok takon, nek bocah gelem ngopo ae? Ha mel-mel apa piye? Ora. Mut sisan kowe nek melu-melu. Ngandurna tanding karo Setyaki. Kowe karo aku. Ayo. Wedi ora bisa bolos 1000 aku ya iso lho, gede banget lho. Gedhe ayang-ayange kon. Mulane kudu wedi. Ki nyun pangapunten Mas Agong. Sedaya kalpatan kula nyung ageng pangapsama. Ora dadi apa aja dibaleni. Mujizan. Kok ora patek cetha. Paman lenggah. Nggih. Dipun jotosi Setyaki, nggih dipun jotosi Setyaki. Panggenan pundi? Sirah dada. Rai nganti kenging lambe yo nganti ndower. Lah pancen. Ngopo ya? Kowe krungu ora nek ngonek kaku ndower? Kurang ajar kowe. Wong semene iki sing duwe aku muni ndok wayang pisan. Kowe iki muni kowe ngopo kowe iki? Ora apa-apa ngeleke ana wong nguneke duwe ra menging kok. Ana wong ganteng kok menging. Lah ya apa ana Kresna duwe. Karena to. Sing duwe aku muni pangan pisan kowe. Mbah Gusti. Matane saya amba. Lenggah. Nggih. Oh. Maya. Piyambakipun paman dipun perwasa dhateng para Panakawan.
dipun menapa di Balang Watu. Sinten boten ngertos? Iya. Pecah sirahmu kowe. Ya ibu paman kedah menggali. Nggih. Ngopo reng ketiban watu? An ngoncake dono ra kuat mah ngebleki ndasku dhewe. Syukur. Paman kundur Koko Prabu pun caos prisa sarjusmu dipun rimuk kundur Gustina. Nggih. Yen paman mboten kersa kundur menungake badhe nandhang cinta sarjok simaya bali. Sing dhaup sapa? Menika mau wahyu maning rat lan maningkem Koko Prabu saged ngusadani-ken Purnangka Wijaya anggenipun nandhang yada ya wis. Sarjek semutipun boyong kundur ampun ngantos ngucap raosi dhateng putring Sungging. Ya tak undur nek Kurawa ana sing arep wani bantah pun tak dupane. Sinenggang wali sandang wali kagodhek wa Simbara Jojo Bang Malang wentis nyokang sir sapa iki Werkudara? Kowe sapa? Prabu Dewa Perwata. Jaluk Candrawati. Ora minggat dupak iramu tugel hulumu aja minggat. Tak mlayu ora tak dulke tak kuat. Dipuskara muga-muga dipun desamu. Jaluk Candrawati minggat dupak iramu. Tak mlayu rajul ki guang Dipuskara dangkal. Ketok apa kaku Gong? Aku dudu Bagong. Aku Werkudara. Dono tak mau ora tak joki tak guang tiba ndang kaku segara iku alik ding ya jane ndang kamu ya muga-muga tiba kandang pitik
wis minggat kabeh Griteng Kakang. Yen maneh kabeh wis padha untat sangking Sunggiwana ayo tata-tata. Minta sing Bathara. Mugi rahayu. Ingin pinanggih. Sakwise Abmanyu enget marang Puraduk Sinangi. Ayo padha diboyong ana Ngamarta. Asanti Jaya-Jaya Wijayanti nego Ngendraprasta. Dimas tak kanthi Kresna Kakang muga-muga sak pungkur lan sak pungkur tansah manggih rahayu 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 mengono Dimas Werkudara.